Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora mangling kaya adikku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adikku di, adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sopan marang Projing Ndwarawati nanging kala mangsa. Wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Projing Mandura. Padha kandhiraja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tan sami nanging kawidadan nering sambi kula sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo, tak tampa. Ya mung tiba padha-padha. Gandheng nadyan Si Adi tinemu Taruna pun kakang tinemu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndwarawati. Mula dosa apa ingin bakal tak sandang yang tak aku wani nompo marang sembahing sira Yayi mung tiba sepodo-podo. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten nyuwun. Nadane ingkang abdi pun Praguta kula jumadeng dawuh, sok ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya, iya. Kakang Praguta ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana Kakang Praguta. Oh, nggih kula pundhinga jimat paribih. Dayanana ing kasandhur sanla. Dipun sekejaken anggenipun lenggah wonten ing Gatri Projing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguta kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedhaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguta. Yayi. Apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecolo ingkang sadurunge. Cilik Si Adi ngaturake nawala. Prahuto wonten dawuh. Nadan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing ngatasen Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek lho. Oh, pancen menika kula ngu. Lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha nggih mangke kula pindhaipun. Mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Merga Si Adi ngerti waran pambeganing pun Kakang. Pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan napa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure Si Adi kepareng paring dawuh. Apa to wigatine dene Si Adi rawuh kono ing negara Mandura? Koko Prabu, netepi dateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu Taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dateng karerjan tuwin kalajenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah. Iya, Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Si Adi duwe lekas sing engko ya mengkono tegese ngraketake paseduluran antaranipun Kakang kelawan Yai Prabu Ndwarawati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentaing negara. Nadyan Ndwarawati lan Mandura kuwi sedhanipun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentaing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik. Undhakaning negara Ndwarawati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta tata landaharja. Katon lamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik, negara Ndwarawati tansah katon ayem. Ayem lan tentrem. Menawa coba ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndwarawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula.
Kula nyuwun mapunten menawi sak mangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dateng piyai sepuh. Ora. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Kakang Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher. Menawi ngantos sak mangke midhangetaken pengendalipun paduka Kanjeng Kakang Prabu menapa Kakang Prabu ki mboten lingsem. Yayi. Wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning siadilan pun Kakang pun Kakang kang luwih tuwa siadil luwih eno. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kliru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh, makaten Kakang Prabu. Ya. Menawi kula makaten. Mboten kritang sklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing menika dados makutaning bangsa. Lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra. Menika wonten saged nindakaken piwucal ingkang sampun nate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambekan tata titi titis tetes tetes lan tutus. Tata titi titis tetes tetes lan tutus tegese piye? Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya iya. Tata tegesipun Nalindra kedah saged maranata sagung para kawula dasih maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis kula aturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babakan wastra lan buga. Kawula mboten kenging kekirangan babakan wastra lan buga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sak panjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Alindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos ke seluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Yo. Sak banjure titis nindakaken utawi ndhawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sak banjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andhedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak mangke mindhak mboten prayogi kedadosanipun. Ya kuwi tetes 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 menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging bancinde banciladen utawi mboten kenging blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentri menawi ngendika ingin sampun kawiyos kedah netepi dateng sabdo Brahmana raja sabdo pangandikaning Brahmana sepisan boten kenging wulawali. Sak banjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas. Mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten. Mboten paripurna ingkang sak mangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus sing pengkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Kakang Prabu, menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang rayiing Ndorowati. Kula kinten Mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Projing Ndorowati, Kakang Prabu. Ratune Ratu Tama pati-pati lino pranayaka tiasraharja panegare becik-becik parandene tan dadi kaliyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupi tukang reribeti
Ong. Ong. Tintre madani paswaka negari Madura. Nalika semanten Nata Prabu Baladewa ame dhataken sabdanipun ingkang rayi Nalindring Durawati. Nglenggahi kanyut nang kawardu kanyut ujar waganten wardu jarwakeca inang durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba. Apa to kang dadi tarunane? Ora ana matan prakara kang gajah medha saka wandilan kejawi namung. Sowanipun punakawan karang kadempel. Nengge kawis jengalaki lurahan olo garing Petrus malura bagong ing sami winggah wontering datriho projeng Mandura nyerwepe pindo soto matarangan akadyo cingak kang samyo mulat dintahing sangyo poro panah poro kawan binarung sanggaring poro nayok yang samyo gantung si pemangrum bayang poro kawal ikon co pihak rodayo minggir jalur dalam di sawetara nggone pun kakang nampa pangandikaning sira Yayi Durawati dalah iki lak ora Pak ora pangling iki kaya apa kawan komplit nolo garing Petruk Bagong yang sowan ana mrejing Mandura Koko Prabu nggih naden kados menapa Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun pono kawan mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakun juga kenosok paduka kanjeng Koko Prabu milo kelatrian dangu datang sewanipun pono kawan tetigo meniko Yayi prayoga nunggone lenggah iya sampun boten kirang prayogi iya nolo garing podokan raja saprab tamu nolo garing berkapan istrinipun Dora Baladewa niring sampi kulo sewanipun ingin abdi pun nolo garing keparang kulo ngaturakan sembah semua kemeng mabek di kulo kunjuk yo tak tompo pengistuku tampan uno lo pun dinggo jimat paripik daerah ning kasantusan iya Petro. Oh, dengar ini langsung sama kamu, Petro. Pengestu ini pun Ndoro Baladewa wilujeng nering sambi kolo. Kepareng lu ngaturakan bekti kulo kunju. Yo, tak tau, eh, agong, eh, apa? Gong, wih, seneng aneh, orang. Boyo sing sopan, kaget ya aku. Bagong, bodoh, langsung sama kamu. Pengestu ini pun Ndoro Baladewa wilujeng nering sambi kolo. Kepareng lu ngaturakan sembah. Paha bekti kulo kunju. Yo, tak tau, mbo. Yo, bodoh, Tru, pas susu ya. Garam. Masalahnya kok. Tru, gue naik gede loh. Usik, orang usah podok good seksi kayak ini tak takonin disik. Oh, iya.
wonten wigatos menapa? Nenggo timbalanipun Sinten Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa to, Amanut? Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek harus Sinten Prabu Mandula. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek meng ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo, mundur, mundur, mundur. Ya. Ning ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nangus pokoke iki sing iso ngladeni meng aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabnya kok duting geruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku ki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Mereka ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekel binung teling kron klapa ampun ta ambo bilih wonten padha nggih kula mujatun sapa duka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Yo, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk Gareng ngatur sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namun kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Dong, ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Ah, menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Loh, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok mesti presake. Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi, anu kayu jati. Kayu jati wangi, si kinarya soko guru padepokanipun bapak. Mongko ngendikanipun bapak, sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awet, menika tukul wonten sak pengeripun negari yang Mandura, wonten yang mapanipun, wonten yang Astana Gadamadana, kayu jati menika panci ageng sanget amargi, rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur, Truk? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja. Mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula bayang wonten ing Karakadempel ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut rame wani piye-piye ya wani wae wong adis diurut dikongkon bapak kok dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki canggeman ora iki. Kowe mung urup-urup.
bareng geger kok kowe mung mlayu ora niat nang oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken rawara wis jenang katon ora doyan. Arep ngopo kowe? Heh. Arep ngopo? Ki lho rawe-rawe rawe-rawe lantas malam-malam butung kok rawarawe. Wah kulino gereng e. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cethil. Piye? Aku titip reng, asa aku orang titip. Yo iki gak titip gawanan sisan nyo, nyo reng, reng yo, orang asa, iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gaya ni dor tuku rokok mengardo minggat ya kok. Bagong, Bagong, nun, kau gunuman gunuman stop pikir urung. Kau gunuman kau gunuman stop pikir apa urung? Amat sini uwes ni orang dipikir dia orang metu cangkem. Wong guneman iku mesti tekan pikiran sik kok saya tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gada Madana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah, kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadak anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Orang itu ke dawe negara iki rak wancine oke penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk ora kena padha sakepenake dhewe padha campur dadi siji supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning endi di papan iki ngerti ora lah kok malah bapakmu gawe padhepokan iki anggepe piye kuwi mlumpuke wong pirang-pirang kuwi mlumpuke kawula oke cacahe mesti kok bakal ana ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya. Lho, nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe ora dewa. Ora, lah kene. Ora ora dewe kok sampeyan niku bingung. Terus sampeyan nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok taun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah, kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, do kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas, ngono apa piye? Agung. Ha sapa kowe? Aku nek ngene wis ora iso dindakke. Ora sampeyan ae dhewe. Loro e. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih wae ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik ing rembug kayu wong rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ngemeng njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Kono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon kowe, salah nggon ya men.
aku wis kulino salah kamar. Ngaget. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku ateh anggar alasan dasarku bener ya karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelenge karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jowo glendang kegoro. Wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lebat, kula lebat. Mangke kula singkirke, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugi. Mlarat. Sugi. Oh, sugi. Wong edan. Kok prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsu para pono kawan. Nggih, ngestaken dawuh. Unek-unek yang hatiku truk, makanya dadi setruk. Ayo. Makanya dadi penyakit tak los ke, wae. Nyatanya ya unek-unek yang hatiku yang ngunuhu ya. Ayo. Eh, surah apa-apa. Mendo mireng, mendo dipenggalih. Upama dini ora mireng ya berarti ya wis. Mili. Terus piye iki? Bola dewa nesu. Bola dewa nesu. Haa. Mana wae, jauh rame kan. Landang nenggolo Melayu. Ah terus? Tapi ya. Ane aku yo ora wani. Aku yo ora wani. Wah. Bes. Terus lemu. Tak tindek barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Ayo tak takon Petruk dadane di tato jantung barang iki meneng apa? Aja polono masalah ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis, kono mulih-mulih. Omong karo bapak nek aku pamit mati. Gong, ocang keme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben kau dong kerasa apa telung sasi mati rezekimu gini? Hah? Isi harus ditambah sesasi mati rezekimu gini. Ya melet-melet kowe. Iya neng rak ya nganggo. Asor asor nganggo peraturan apa? Kau nara nara nak dinangke neng manut manut ngele sesasi. Ayo. Rong dino es melet-melet deh. Minggat. Kau mana ditunjung? Lunga. Iki Baladewa tekan kira tandangane. Mene nganti kowe ana apa-apa? Ra, wis, percaya aku. Aku kuwi wong e de penemu aku wae anggo bener iso ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal arepmu. Aku piye, Gong?
Ana tuku rokok, tuku rokok, tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang oleh udut mboko 5. Ana kana guys. Ngelulu. Seneng ngelulu arep. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi. Iya, ya nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok wadake. Eh, tandangane. Nek pancen ora meneh kayu jati wangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bari ora entuk gawe. Ucap Kacarito. Nalika semanten eling-eling iki ora Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki lho ora Bagong, ical wujude iki lho ora Bagong, salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Wujud. Kok ngeleleng? Kowe dong ngopo ya kaget? Lho, ora krasa wong. Nih, nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngono. Wah, ora wis dari entuk sandangan sing ngendi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kowe ndang minggira iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gilereng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa Nenggala. Wagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk Nenggala, jeblok diadamu, jer. Meletus balon. Luwe ya? Males ah. Ngurusi Bagong males ah. Ayo, ama Surawrata, Surawrata. Imbang yang panca wadang kuku karepe jeng sawa. Sora tanan saya ngece marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngewa-ewake marang Nata Mandura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Eh, Jaleng. Kuwi entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang Jaleng malang grok grok grok. Menungsa e padake Jaleng ora. Iki Bagong lagi. Eh, aja ngawur. Iki garwane Erowati. Erowati dasmu iki. Erowati iki garwaku. Eh, jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus nengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutho, mekutho apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelakuin untuk mantra Prabu Baladewa. Orang minggat bali negara yang ngajem. Kelakon tak ajar di tengah aku. Eh, gue sing tak ajar.
Semaru dipun persani para kawula alit. Ing ngantosipun kok Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru kok Prabu menika Nalindra Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung ponokawan menungso ora tatenan. Lah apa orang ngewewake sasa ini noto mandro Prabu Kula Dewa dikembali karo pujute Bagong padha karo pun gagang ora. Ora trimo ora seneng atiku. Wajah juweng kuandane. Tak luweng kuandane. Ora bulan remut ora. Monggo Prabu Landremu sampun ngantos ngladosi dateng Bagong ora malah pirang biyang Pak Prabu. Yo yo prawoto yo. Trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Kose nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu lho Bagong wonten menapa mewo Bagong kok iki Bagong to Yai Kresna iya iya aja percaya kuwi Bagong kuwi inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok kula menika sampun ngertos piye aku njaluk pengadilan piye monggo babakan kayu jat tiwange aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wes ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinake dhewe. Iya, Kresna. Aja meng kaya ngono, Kresna. Aja meng iwang sumana mangadine nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasane Bathara. Bathara wasane jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Glandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ki malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa aku ratu gustimu. Lho, aku bolo dewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku bolo dewa. Iya wis ngaten ki mawon kowe Prabu. Wah, kowe aja manut. Pak Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti I wonten Karang Adempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar priyambak. Ngaten nggih Pak Prabu? Iya, Kresna. Ing Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang diaban non sinawi. Setan rata tangan malah suluh barang. Kalangkung tresnani romarang dia banon cinawi. Mengsing kok di bulan baleni. Ulah niku ngampet ket wau ra iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Kakang Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cuca. Tang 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 tang
Kok Prabu we gumujeng kok. Hei! Walah, wong iso guyuhe kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pirsti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ning negara Mandura. Monggo kula dherekaken oh, Prabu. Beda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toya kancen nang abis. Wong ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten kelibule padha ande. Ye. Ye. Isin aku suwe-suwe. Kene isin ya perlu aku edan. Apa? Gong, hei! Salin kene ayo gojek neng gon-goro-goro. Yo! Semore resiko bali titiyoni gandayane trisunya purnama sasi ing piye le Bagong sinampa weling Pak Bagong sinampa weling Pak anu Pak sinuwun Mandura paring dawuh kena wae bapakmu Semar njaluk Jatiwangi sing mapan ing Astana Gandamardana. Neng waton bapakmu iso negor dhewe iso nyempal pange dhewe tak keparengake. Aku nek ora golek seksi ndak malah ora rampung.
Pareko dan Prayetno semuri resiko balik Titioni Gondoyoni Trisunyo Purnomo Sasi Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan Manik Moyo. Aku tak takon karo kowe, janjane kowe iki nganggep aku apa? Panjenengan kadang kula sepuh, tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya. Jernyatanipun kula tinemu taruna Kakang, nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan. Nanging tetep titah ingkang wajib nampi sembah kula namung Kakang Badranaya. Ah, matur nuwun. Lah iki ngene, Guru. Aku iki lagi duwe panjangka ya kuwi mbangun padhepokan. Padhepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk, padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau. Mergo ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding werda-werda kawruh. Lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wuwuh ing kepinteran. Lah ning aku entuk sasmita nek padhepokan mau kudu dibangun salah sewijining saka kudu saka kayu jati wangi sing mapan ing Astana Gadamadana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat mergo kuwi dudu kayu jati sak baene. Aku tak ngejak karo kowe mudun ana ing jagat. Kowe wange-wangono supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Banon Cinawi Aladal Kakang Semar. Nggih kula sinuwun. Raja sak tekamu Kakang Semar. Wilujeng Kakang Mayantaka wilujeng. Nggih sinuwun. Bagong nalika semar suwan ana ing negara Mandura ing wigatine mbok utus supaya nyuwun wujuding kayu jati wangi. Mongko nyatane kayu jati wangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ana ing Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana mejang Asta Brata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Asta Brata tumuli nandur wujuding kayu jati wangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tautate muduning pepakem Makutarama. Nggih. Ingkang sepisan. Nggih, kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggenderekke kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenancepke winih kayu jati wangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu jati wangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wangunan kula amangun padhepokan wonten ing Karang Kadempel. Turta malih padhepokan menika mboten papan. Nuwun sewu. Sak limraing papan mboten, nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karang Kadempel anggenipun badhe ngudhar gagasan tuwin
kekelempaan yang poro nem-neman anggripun badhe mudi undak ngelmi gayuh puwu ing kawruh. Mila padhepokan menika mujudaken padhepokan ingkang migunani itu meraping para kawula sak padukan karang kadempel mliginipun sak negari Ngawarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitungan ing Baladewa kabeh gayuhanmu mau becik apik lan migunani itu meraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate, yen to nganti Kakang Semar wani nyempal panging kayu jati wangi. Kula wis nggawa seksi. Loh, saksimu sapa? Sing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang maweh gandrung om mastunama sidam sekaring bawon langgeng Baladewa ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya luntompo Kresna iya ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk luntompo lan mangertiya sejatine apa kang dadi kegayuhaning Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karang Kadempel. Kanggo papan keklumpukaning para kawula ing padha ngudhar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin angudi undhak ing ilmu lan gayuh puwu ing kawruh. Sayekti kegayuhaning Kakang Semar mau becik banget. Mula Kang Sangka kuwi Baladewa lilanono Kakang Badranaya hanggayuh wujuding pangjati wange mapan ana ing astana Gadamadana. Lamun to mengko ana tantrimane ingkang padha nandur sarta ingkang padha ambibit kayu jati wangi kaya to. Prabu Rama Wijaya ingkang wis niwarga sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkang wis niwarga. Ulun ingkang bakal sajarwa lawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal methik panging kayu jati wangi. Ha nggih, nggih, Bu Kulun ngestaken dawuh Bu Kulun. Kados pundi? Syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae, mengko sempalane pang jati wangi ki tak tresepke ning saka guru. Sing wajibe kudu ana kayu jati wangi wis sah. Mekaten Kakang. Ya. Nah itulah mekaten kula ngaturaken saha sak mangke mugi sampun paripurna men dados kewajibanipun ingkang rayi. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya. Inggih Kakang Semar dawuh sami sami. Semar mengko padhepokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi undhaing ngelmu. Aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undhaing kawruh ana ing padhepokanmu. Kula mboten ajeng pilih-pilih. Saking Darawati, saking Mandura, saking Amarta, sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padhepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta, Darawati lan Mandura anggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga.
Noro prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun ngabekti kalian noro projo, noro projone gatek ke uriping poro kawulo, sedaya badhe gesang tentrem, ayem, nirboyo, nirwikoro, dulgo, mendak, kolosirno.